Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa nafa'ana bi'ulumihi fit tarwihi amin ya rabbal alamin. Bisri al-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين بسم الله الرحمن الرحيم wa muslimun lan ngetokake ing hadis sapa Imam Muslim wa Abu Dawud lan Imam Abu Dawud wa Tirmidzi lan Imam At-Tirmidzi wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah bainar rajuli iku tetep ing dalem antarane wong lanang wa bainal kufri lan ing dalem antarane kufur tarbus sholati utawi tinggal sholat At-Tirmidzi lan ngetoke hadis saka Imam At-Tirmidzi bainal kufri iku tetep ing dalem antarané kufur wal imani lan ing dalem antarané iman iku tarku sholati tinggal sholat wa Abu Dawud lan ngetoake ing hadis sapa Imam Abu Dawud bainal abdi iku tetep ing dalem antarane kawula wa bainal kufri lan ing dalem antarane kufur tarku sholati utawi tinggal sholat wa ahmadu lan ngetoake hadis sapa Imam Ahmad wa Tirmidzi lan Imam At-Tirmidzi wa Nasa'i lan Imam An-Nasa'i wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah wa Hibbana lan Imam Ibnu Hibban wal Hakim lan Imam Hakim ngan Buraidata saking Imam Buraidah al-ahdu utawi perjanjian alladzi yungahdu silaladzi bainana tetep ono ing antarané kita wa bainahu lan antarané kufar iku as-shalatu sholat wa man utawi sapaning wong
iku taroka lamun tinggal sapa wong ha ing salat faqat kafaro monggo teman-teman kufur sapa wong faqat kafaro monggo teman-teman kufur sapa wong. Jadi di antara beberapa imam niku somo sepakat pilih kapan ono wong kok ninggal marang sholat meniku yektosipun tiang kolobahu bener-bener dados kufur. Kufur niku maknanipun seko kata-kata kafar. Kafaro niku podo karo terhalang utawa tertutup. Karena kafir niku wonge, nek kufur niku perbuatan. Jadi saupomo no wong Islam kok ninggal sholat niku yo Islami tetep isi dadi wong Islam. Mung dihukumi kufur niku mergo nglakoni dosa gedhe padha karo sing dilakoni wong kafir. Niku sing diarani kufur. Ya tetep isih Islam. Mung wae ninggal sholat iku termasuk dosa gedhe. Podo karo dosane apa sing dilakoni karo wong kafir. Bahkan wong ninggal sholat niku kalian Allah dipun hukumi kados denten hayawan ingkang boten dipun mulyakaken. Niku kapan wong ninggal sholat hukume podo karo hayawan sing ra dipulyano. Lah hayawan sing ora dimulyano niku termasuk siji rupanipun kalbun ngakur asu sing galak. Asu sing ora galak mawon ya ora termasuk hayawan ghairu muhtarom. Kalbun ngakur podo karo golongane wong sing ninggal sholat. Pangkate wong sing ra gelem sembahyang niku dihukumi kalian Allah podo karo hayawan sing ra dimulyano. Umpomo dipadakno karo sapi, umpomo dipadakno karo wedhus, iku isih mulya sapine, isih mulya weduse. Berarti hukumnya niku podo karo celeng, podo karo asu. Kamu kok saupomo nawong ra sholat niku terus domong dadi pancen asu ngono iki kira-kira nrimo mboten? Nrimo mboten? Hah?
Padahal cara hukume niku padha karo niku. Dadi khayawan sing ra dimulyakno ki siji rupane celeng, loro asu sing galak, telu tariku salat. Wong sing ninggal salat. Umpama jenengan salat. Ning garwa jenengan ora salat. Berarti jenengan dina wengi ngogrok-ogrok cek lan niku. Gelem ora gelem. Dadi sing sok diogrok-ogrok jenengan niku padha karo napa? Lah. Umpama jenengan enjang pun tangleti rika mambungi ngogrok-ogrok kemin ya ngono. Kira-kira jenengan mangkel boten? Lah ben ora mangkel ya saumpama di antara panjenengan sing rawuh niki kok ana garwa jenengan sing ra salat niki ya dikandhani diperintah diulang ben kersane jenengan ora ngogrok-ogrok. Nah. Kaya niku dadi hukume wong ora sembahyang niku padha karo kewan sing radi mulyano. Mula gelem ora gelem umpama ana wong sing ra sembahyang diunekno pasu diunekno celek ya aja mangkel. Iki pancen celek kan. Kira-kira pol